Masya Allah. Kok ono dipenuhi PPN maju ini kayak gini. Anggota ya sampai luwe-luwe. Muka-muka kayak gini terus, kau sih merotoli. Dah pak, gak ngono pak. Masya Allah, ranting liya maju ini kayak gini. Masya ngono Jal. Bersyukur roh awakmu iki. Kowe gak ngerti zaman dipenuhi biar. Gini lo ceritani. Pikir-pikir yang ngono tambah suwe ku ipen ini tambah sepui dah apa sih salah tukang ipen ini lo apa lah kari sampai-sampai gue lo aku lo iri karo caca IPPN ku dia aku rawami ku aktif uisin aku sampean karo ipen ini IPPN ini ya bener rame tapi kene ya gak oleh iri ngono sih karo IPPN ku dan terus piye wah kenyataannya lo ngono ngono lo nek ngono ngene wae ta. Mene ayo melok aku, ayo nemoni ketua IPPNU kanggo njaluk solusi. Oh. Sopo kene engko oleh solusi teko masalah iki niku mang. Oke, siap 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 siap. Ayo segera rene. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lan apa? Ketua sama nono ta? Nggih, sekitar nggih. Oh, nggih. Ya muka-muka ya gini gue Rene ini soalnya solusi. Iya sih. Wonten apa mas? Ini mbak. Aku jaluk saran nang ane sampeyan. IPPN ini gue rahasia ya apa sih? Soalnya penuh, kayak biar ini gue wis ngona-ngona ya sepi. Saran piye sih? Rahasia apa? Gak paham bang maksudnya. Ya BE ini loh. BE, ada kegiatan apa ta? Sehingga rakno IPP ku nah. Tambah suku tambah aktif tambah rame. Sopo ro iku digawe contoh kanggo ipenu. Ya akeh sih masa senen kegiatane. Nah, iku kegiatan opo wae, coba sampean sebutno sopo ro engko jawaban teko sampean iku dadi solusi kanggo ipenu. Ya akeh asline, koyo misale yo koyo rutinan ngono ku lho, rutinan no ane omahe rekan-rekan kita dibaan iku ku ben malam Jumat biasane wis koyo ngono iku. Yo wis mbak, ning kono matur suwun ngakeh. Wis dikasih saran koyo ngono. Yo wis. Kene pamit yo. Assalamualaikum. Kepiye sur menurutmu solusi teko IPPN umang? Nek prasaku yo. Ya. Bener-bener ra cocok blas karo ipenmu. Nek diterapno ngono. Soale opo? Lanang mbek wedok iku bau wedok lho. Bau wedok adoh. Nek wedok kan yo, seweneng mbek mangan-mangan apa meneh nang arisan. Heeh. Seweneng. Nek diterapno nang ngene penu, yo gak cocok belas lho. Wis piye? Ngene ae, nek ngono, meneh ayo ngowe undangan arek-arek. Yo. Ayo dikumpulno nang musala iki. Piye? Gak apa-apa. Ya wis, nek ngono ngene, meneh ayo melu aku. Yo. Gak undangan sisan ae diterno pisan. Oke, siap siap siap. Cek ndang langsung. Siap. Ayo ayo ayo. Oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Enten napa, Mas? Niki, Mas, ngatri undangan saking penuh. Nggih, Mas. Bonjour. Nggih, monggo. Nggih, monggo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Wonten apa, Mas? Niki, Mas. Ngeterakan undangan saking penuh. Wah, nggih, nggih, Mas. Pun, Mas. Nggih, monggo. Nggih, monggo. Lah ngono ta, Mas? Aku lak iso. Aja ngono, Jal. Gini gak sorot dadi anggota biyen. Soale zaman biyen gak ono sing gelem melu penuh. Beda sik saiki. Oh, ngono ta, Mas? Lah terusane kepiye? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun sanget rekan-rekan sampun rawuh ten musala niki kangge ngadiri undangan ingkang sampun kula sebar kali rencang-rencang. Nggih tujuan kula ngundang panjenengan sedaya niki kula kepengin ngajak panjenengan sedaya niku ngurip-nguripaken NU sing enten ten Banjarmadu. Khususipun kita kan tasik pelajar. Terus nggih, kita niku fokusnya ten ngene penuh. Nggih monggo. Kita sebagai pemuda NU ngurip-nguripaken NU ten desa niki nggih. Nah, seperti contoh Mbah Hasyim niku sampun ngendika dumateng kangge umate. Ngendikane niku seperti napa? Nggih niku sapa sing gelem ngurip-nguripi NU niku diakui dados santrine. Saat ini sopo sih gak gelem dadi santrine Mbah Yai Hasyim niku sinten gitu loh. Seluruh dunia niku pengen dados santrine Mbah Yai Hasyim. Ngoten lho. Nggih kinten-kinten sampean sedanten niki siap nggih ngurip-nguripaken NU sing wonten ten Banjarmadu? Nggih. Alhamdulillah. Nek ngoten mantun niki monggo sareng-sareng kita bangun IPNU ingkang luweh sae malih. Nyimpun kula kinten cekap, kula akhiri mawon, wabillahi taufiq wal hidayah, waridha wal inayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang ngono iku sorone senior-senior mbiyen. Gak ngerti Mas nek sorone ngono. Yo maka dari itu, awakmu-awakmu iki bersyukur iso melu IPNU sak gedene ngene. Soale senior mbiyen kan kritis teko awal, dene kowe karek nglanjutno. Kowe gak ngerti to dawuhe Mbah Hasyim isih ngomong piye. Sopo sing gelem ngrumat NU iku bakal diaku dadi santrine. Kowe gak gelem to diaku dadi santri Mbah Hasyim? Ya gelem Mas, sopo sing gak gelem diaku santri karo Mbah Hasyim?